Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu asabi asyara kang kaping 17. Iku fi fadilati sedaqati ing dalem nerangaken utamane sedekah. Ing dalem nerangaken utamane sedekah. Kala ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. As-sadaqatu utawi sedekah iku tadfa'u nolak apa sedekah. Iku tadfa'u nolak apa sedekah mi tatasuki ing tingkahe mati Allah. Mi tatasuki ing tingkahe mati Allah. Ing tingkahe mati Allah. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedekah siri utawi sedekah siri rahasia. Utawi sedekah sirri iku tudfi'u bisa nyirep mereda nyirep apa sedekah sirri mereda nyirep apa sedekah sirri ghadabar rabbi ing bendune pangeran ghadabar rabbi ing bendune pangeran wa sedekatul alaniyati utawi sedekah ngedeng blak-blakan terang-terangan blak-blakan utawi sedekah ngedeng iku junatun tameng to aling-aling iku junatun aling-aling minan nari saking neraka. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu utawi sedekah iku tasuddu buntoni nutup buntoni iku tasuddu buntoni apa sedekah iku tasuddu buntoni apa sedekah sabina ing 70 apane baban lawang minasuki saking Allah. 77 keburukan tertutup 77 keburukan tertutup dengan sedekah minasuki saking Allah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itaku padha wedya sapa sira kabeh itaku padha wedya sapa sira kabeh annara ing geni neraka walau bisik tamrotin lan senajan kelawan sak sigare kurma. Maksudnya kelawan sedekah sak sigare kurma maksudnya. Walau bisik tamrotin lan senajan kelawan sedekah sak sigare kurma. Gitu. Sepopolan ora duwene kok gitu. Sepopolan ora duwene kok. Tapi nek cik duwe kurma siji upamane duwene Pak Witok. Lah awong pengen wedi karo neraka ya sedekahna separone. Sak ora duwene maksudnya ngoten. Ora kok terus duwe bodho terus sedekahe cuma separuh kurma boten. Dari memang itu cuma kurma siji tok kuwi yang dipunya. Tapi kayak berhubung ki ampe wedi karo neraka sing separuh niku disedekah. Fa'ilam tajidu mongko lamun ora nemu sapa sira kabeh. Fa'ilam tajidu mongko lamun ora nemu sapa sira kabeh gak duwe blas gak duwe apa-apa arep sedekah gak duwe apa-apa. Memang gak punya. Memang gak punya apa-apa, mau sedekah gak punya apa-apa. Yo fabi kalimatin mongko kelawan kalimah, ucapan, perilaku. Fabi kalimatin mongko kelawan ucapan, kalimah thayyibatin kang bagus. Nah itu. Nek ora duwe apa-apa blas arep sedekah ya wis sedekah dengan ucapan yang baik, dengan perilaku perbuatan yang baik, sing gak gelane wong, gak nglarane wong. Gitu, gak nusuk perasaan dengan ucapan yang baik. Jadi kalimah thayyiban, kalimah yang tidak menyakitkan hatinya orang lain. Jadi kalimah thayyiban itu kamane nek diomong niki wong seneng ngrungokne ngoten gitu lah. Nek diucapne wong seneng. Ayem, anteng, ayem, adem kan. Iku jenenge kalimah thayyibah. Wa qala ngendika
sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, latas tahyu ojo isin sapa sira kabeh. Latas tahyu ojo isin sapa sira kabeh. Min itoil qalili saking aweh perkara kidik. Min itoil qalili saking aweh utawa wehaken perkara kidik. Saking ngewehaken perkara kidik. Fa innal hirmana mongko temen setuhune. Fa innal hirmana mongko temen setuhune. Fa innal hirmana mongko temen setuhune. Kaling-kalingan Fain akhir mana moko temen sotene kaling-kalingan iku akalu luwih kidik. Iku akalu luwih kidik minhu katimbang kolil. Iku akalu luwih kidik minhu katimbang kolil. Jadi gak iso sedekah, aja isin, namun sedekah saiki aja isin. Daripada tidak sama sekali, lebih baik sedikit di sedekah daripada tidak. Umpamanya kata kita, daripada tidak sedekah ya lebih sedikit saya tidak ada masalah. Macam duitnya itu, itu punya itu, punya itu. Jadi maksudnya ngoten fa in akhir mana akal minhu. Kali-kali kan aku lebih sedikit daripada kolil. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wong iku naharo nyentak sapa man, nyentak atau getak. Iku naharo nyentak atau getak sapa man. Ngelek-ngelek ucap ke api. Man utahe sapa wong iku naharo nyentak sapa man sailan ing wong kang njaluk. Sailan ing wong kang njaluk naharohu mongko nyentak ing man. Naharohu mongko nyentak ing man sapa al malaikatu malaikat yaumul kiamati ing dalem besok dina kiamat. Lah gak iso maringi ya wis gak usah ucapan sing elek, gak usah getak-getak, gak usah wong sing nyentak wong sing njaluk sok ning dina kiamat disentak karo malaikat. Disentak kali malaikat. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mahrul huri utawi mahare widodari. Mahrul huri utawi mahari widodari al aini kang blalak-blalak mripate. Longor, matane blongor. Utawi mahari widodari al aini kang blongor mripate to kang blalak-blalak mripate iku qabdatu tamri sak gegeme kurma. Sak gegeme kurma. Alah, sedekah sak gegeme kurma iso oleh widodari. Alah seneng kita apa kita. Sedekah sak gegeme kurma oleh widodari. Terus saniki sak gegeme beras, sak gegeme jagung, sak gegeme roti wis oleh widodari. Yakin lo jenengan ngoten gitu. Oleh widodari tenan saes gitu. Sing dolok-dolok mripate gitu. Wafal kul khubzi lan separone roti utawa sak sigari roti. Wafal kul khubzi lan sak sigari roti. Sak gegeme kurma, separone roti wis entuk widodari. Mahare kuwi murah men maring gitu. Mahari widodari itu murah ya. Sedekah sak gegeme kurma wis entuk widodari, sedekah sak sigari roti wis entuk widodari. Lah nek bakso sak mangkok malah widodoro. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakoso ora sudo. Manakoso ora sudo apa malun bondo. Mana koso ora sudo apa malun bondo ing sedekah ten saking sedekah kan kalantek bondo. Sebab sedekah ning gak lentek. Justru bondo lek sedekahne malah tambah nggih. Nah, malah tambah ora entek. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu utawi sedekah iku syai'un suwiji-wiji adimun kang agung. Dadi sedekah itu sesuatu yang mulya agung. Syai'un adimun kang agung. Kolaha kang ngendika sapa Kanjeng Nabi ing sedekatu syai'un adimun niku. Kolaha ngendika sapa Kanjeng Nabi ing sedekatu syai'un adimun salasan lawan ambal
selasan kelawan ambal ping 3. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu utawi sedekah iku taruddu nolak apa sedekah, iku taruddu nolak apa sedekah al balaa ing bilahi, al balaa ing bilahi, wa tutawilan dawaaken apa sedekah, wa tutawilan dawaaken apa sedekah al umra ing umur, al umra ing umur. Niki nggih enten ulama sing maksude umur dadi dawa niku nggih memang umure tambah saestu. Dadi wong ahli sedekah niku upamane enek wong ahli sedekah gitu senengane sedekah umure kare 5 tahun pami berhubung ki awake pun sregep sedekah akhirnya di jembare Gusti Allah didawan Gusti Allah menjadi tinggal 40 tahun lagi, tinggal 50 tahun lagi mungkin mawon. Tapi enten malih ulama sing nafsiri sing dimaksud umur dawa niku umur sing baro. Jadi sing dimaksud umur panjang niku akhir iki aitu baroku fihi. Ini tafsiran ngoten. Aitu baroku tegese diparingi barokah fihi dalam umur. Tapi lek kita alim itu terjurnya enten tekan itu sedekah akhire umur karek tahun diundur karo Gusti Allah tinggal 30 tahun. Ya, semua ada kemungkinan. Ya Allah niki urusan Gusti Allah. Semua ada kemungkinan. Tapi enten ulama yang madhawaken tentang itu tafsirnya aitu baroku fihi fayusarafu fi ta'at. Jadi enten sing dimaksud umur dawa niku umure diparingi barokah sehingga saking barokah umur kuwi ditaat marang Gusti Allah. Bon watu tawilu lan bisa dawaaken apa sedekah al umra ing umur. Al babu tabam asamin kang kaping 8 asamin asaro kang kaping 18. Asamin asaro kang kaping 18 iku fadilatus salami ing dalem nerangaken utamane salam. Ing dalem nerangaken utamane salam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu utawi salam iku qoblal kalami sadurunge guneman niku sunate ngoten. Jadi sunate ngoten salam itu sebelum bicara. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge iku badaan ngawiti sapa man, iku badaan ngawiti sapa man bil kalami kelawan kalam qobla salami ing dalem sadurunge salam. Dadi ngomong dhisik lagi salam, mane ngomong ngoceh dhisik cerita lagi salam. Fala tujibu mongko aja jawabi sapa sira kabeh ing salam. Fala tujibu mongko aja jawabi sapa sira kabeh ing salam. Maksude mbok jawab yo apik ora mbok jawab yo ora apa-apa. Ya ngoten gitu. Tapi lek salam wong kuwi didhawuhi dengan perkataan jawab yo gak apa-apa. Api ora mau jawab ya ora apa-apa. Tapi lek salami sadurunge guneman wajib untuk dijawab fardu kifayah. Kok kabeh gak jawab berarti ya kabeh melok dosa. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge iku badaan ngawiti sapa man assalama ing salam. Fawa mongko utawi man iku aula ngoten nggih. Iku aula luwih utama, luwih ngehaki enten manan ngoten barang ya. Iku aula luwih utama billahi kelawan Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Billahi kelawan Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu utawi salam iku min asma'illahi ta'ala setengah saking. Iku min asma'illahi ta'ala setengah saking pira-pira asmane Allah taala. Iku min asma'illahi ta'ala setengah saking pira-pira asmane Allah taala. Iki asal enten kita asmaul husna gitu. Wa do'ahu nyelehaken sapa Allah ngeten. Wa do'ahu nyelehaken ing salam ngeten. Wa do'ahu nyelehaken ing salam sapa Allah Gusti Allah ala fil ardi endel
Wadu'au nyeleaken ing salam sapa Allah Gusti Allah fil ardi ing dalem bumi. Mula lek salam wis ngasake asamane Gusti Allah sing disalam wonten ing donya punika fa'afsuhu mongko padha masyhurna. Fa'afsuhu mongko padha masyhurna sapa sira kabeh ing salam. Fa'afsuhu mongko padha masyhurna sapa sira kabeh ing salam. Bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Ing dalem antarane sira kabeh. Fa inna rajula mongko temen setuhune wong lanang. Fa inna rajula mongko temen setuhune wong lanang al muslima kang muslim. Al muslima kang muslim iku idza marona likan liwatan sapa rajul. Nalikane liwatan sapa rajul bikomin tetemu kelawan kaum. Fasalama mongko nuli salam sapa rajul. Fasalama mongko nuli salam sapa rajul alaihim ing atase kaum. Faruddu mongko jawab sapa sira kabeh. Faruddu mongko jawab sapa sira kabeh alih ing atase salam. Faruddu mongko jawab sapa sira kabeh alih ing atase salam. Yen nggih. Fasalama mongko salam sapa rajul alim ngatasi kaum. Faruddu mongko padha jawab sapa sira kabeh kaum. Mongko padha jawab sapa sira kabeh kaum aling ngatasi rajul. Ali ngatasi rajul. Ali ngatasi rajul. Kana ana iku lahu kadwi rajul. Ali ngatasi rajul. Kana ana iku lahu kadwi rajul. Alaihim ing ngatasi kaum. Alim ngatasi kaum apa fadlu darajatin utamane derajat. Apa fadlu darajatin utamane derajat. Bitadkiri kelawan sebab oleh nuturaken rajul. Bitadkiri kelawan sebab oleh nuturaken rajul iyahum ing kaum. Bitadkiri kelawan sebab oleh nuturaken rajul iyahum ing kaum assalama ing salam. Assalama ing salam. Failam yarudu mongko lamun ora jawab sapa rajul. Fal yarudu mongko lamun kok rajul to kaum nggih. Fal yarudu mongko lamun ora jawab sapa kaum alihi ing atase salame rajul. Mongko lamun ora jawab sapa kaum alihi ing atase rajul, radda mongko balekaken. Radda mongko balekaken to jawab saged balekaken to jawab. Roda mongko balekaken to jawab ali ngatasi rajul. Ali ngatasi rajul sapa man wong. Sapa man wong huwa kang utawa iman. Sapa man wong huwa kang teman iku khairul wa bagus minhum katimbang kaum. Iku khairul bagus minhum katimbang kaum wa atyabu lan luwih lan tegese luwih bagus. Wa atyabu lan tegese luwih bagus. Wajah bulan tegese luwih bagus. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna aulan nasi temen setuhune luwih utama-utamane manusa. Temen setuhune luwih utama-utamane manusa. Bilahi kelawan Gusti Allah maksudnya Gusti Allah jadi bila kelawan Gusti Allah maksudnya rahmati Gusti Allah pikantuk rahmati Allah pikantuk kemuliaane Gusti Allah iku man wong bada kang ngawiti sapa man hum ing nas iku man wong bada kang ngawiti sapa man ing nas iku man wong bada ahum kang ngawiti sapa man ing nas bisalami kelawan salam. Jadi maksudnya tentu Kanjeng Nabi niku wong sing luwih akeh oleh kasih sayangnya Allah, rahmatnya Allah, kehormatannya Allah ya kuwi wong sing mendahului salam. Jadi wong sing mendahului salam itu lebih banyak akan mendapat kasih sayangnya Allah dan kehormatannya Allah daripada yang disalami. Kita baca kira cara logika mawon nggih. Bisa mungkin cara logika lho nggih. Upane sampean ujian teng dalem nggih napa teng pundi. Sampean bane enek pulang pakai panjenengan nggih napa mawon. Terus sampean teko rada buri.
wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'su tawadhu utawi pokoke tawadhu wa asline tawadhu modal ra'su tawadhu utawi pokoke tawadhu iku al-ibtida'u ngawiti disalami kelawan salam. Salam iku ngucape sunah tapi sing jawab dadi wajib iki maneh iki kok sunah sing ganjarane luwih wajib ya salam. Nggih betul. Ngucap sampean diisi salam wis sunah mboten wajib. Tapi wong sing mbok salami wajib jawab. Lek kene sing jawab kabeh sunah. Dadi sunah tapi ganjarane luwih wajib. Ra'su tawadhu utawi pokoke tawadhu adab asor iku al-tidau ngawiti bisalami kelawan salam. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza iltaqon nalikane napa tetemu idza iltaqon nalikane tetemu sapa al muslimani wong Islam loro sapa al muslimani wong muslim loro aqarrabu ma utawi luwe parek-pareke muslimani aqarrabu ma utawi luwe parek-pareke muslimani ilallahi maring Gusti Allah aqarrabu utawi luwe parek-pareke muslimani ilallahi maring Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah iku man wong badaa kang ngawiti sapa man bisalami kelawan salam badaa kang ngawiti sapa man bisalami kelawan salam. Jika ada dua laki-laki dua orang muslim berjumpa maka yang lebih dekat kepada Allah siapa yang mendului salam sing ide ya kuwi. Jadi jika ada seorang muslim dua berjumpa atau banyak lebih sing cedhek karo Gusti Allah sing salam sing lebih dekat kepada Allah. Bakolan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhaltum nalikane mancing sapa sira kabeh idza dakhaltum nalikane mancing sapa sira kabeh fi majlisin indil nggon pelungguhan fi majlisin indil nggon pelungguhan fasalimu mongko salamo sapa sira kabeh fasalimu mongko salamo sapa sira kabeh wa idza kharajtum lan nalikane metu sapa sira kabeh bubaran wa idza kharajtum lan nalikane metu sapa sira kabeh ya fasalimu mongko salamo sapa sira kabeh. Niki nuduhaken sunatnya salam di waktu kita berjumpa dan di waktu kita berpisah. Nalika ketemu disunatkan salam, nalika berpisah juga disunatkan salam. Yang kedua mati salam juga. Gitu. Yang kuburan kan kita salam toh. Wong pun kapundhut mawon kapundhe salam assalamualaikum darul qaumi inna wa inna insyaallah bikum lahiqun. Nah salame wong nang berkata itu dan jeneng ngerti assalamualaikum darul qaumi mukminina wa inna insyaallah bikum lahiqun. Niki nuduhaken bahwa salam itu disunahkan di waktu berjumpa dan disunahkan di waktu berpisah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adkhalun nasi utel luwe bakhile manusa medhit-medhite manusa adkhalun nasi utel luwe bakhile manusa medhit-medhite manusa iku man wong yabkhulu kang medhit sapa man yabkhulu kang medhit sapa man bisalami kelawan salam bisalami kelawan salam kok ora salam blas bakhil gitu. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam assalamu utawi salam iku tahiyatun reroban itu penghormatan. Salam itu adalah penghormatan kondisi orang rerobo penghormatan. Salam itu adalah penghormatan limilatina kadue agama ingsun Kanjeng Nabi. Jadi salam itu adalah penghormatan untuk agama saya. Itu agama Islam. Wa amanul lan aman, selamat.
wa amanul aman lidzimatina kadue tanggungan ingsun. Lidzimatina kadue tanggungan ingsun. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala. Lah niki enten niki. Kala ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala wa idza qitum bitahiyatin fahayyu bi asana minha aw rudduha. Niki kula aturaken enten niki. Ngeten. Wa idza qitum lan nalikane di robani sapa sira kabeh atau dihormati sapa sira kabeh mendapat penghormatan. Jika kamu semua mendapat penghormatan dengan suatu penghormatan, jika kamu semua diberi penghormatan dengan suatu penghormatan, faedah itu melanalikannya di robani sapa sira kabeh bidyahayatin kelawan rerobo atau penghormatan, fahayu mongko baleso menghormati sapa sira kabeh, fahayu mongko baleso menghormati sapa sira kabeh biasana kelawan kang luwih bagus, biasana kelawan kang luwih bagus minha katimbang tahiyat, minha katimbang tahiyat auruduha utawa jawab atau balekno sapa sira kabeh ing tahiyat minimal sama, minimal sama auruduha utawa balekno sapa sira kabeh ing tahiyat atau minimal sama. Itu maksudnya kan iki lek cara salam ngeten nggih. Mane sampeyan disalami karo wong pamane nggih. Assalamualaikum. Pamane gitu. Jawabmu minim loh, minimal. Waalaikumsalam. Satu-satu sama. Keelantungan assalamualaikum, jawabmu juga waalaikum. Assalamualaikum, jawab waalaikumsalam. Dadi niku padha. Nah, lek sampean pengen luwih apik biasa namine ha, tak iki gitu. Lek pengen apik assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, paham ta? Umane kok sampeyan disalami assalamualaikum warahmatullahi. Lek sampean pengen luwih apik, biasa namine waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, padahal iku jawabane ngoten. Kula fahai biasa namine. Upamane iki sing salam lah. Cara panganan upamane sampean kok disat, mane kok dikeki sedekah bakso sama kok upamane gitu karo kancane iki nya bakso sama kok. Lah sampean pengen balene, ya sampean yo tak genti sesuk bakso sama kok. Padha-padha berarti. Lah sampean pengen lu api biasa namanya tambahi lontong siji. Niku namanya biasa namanya. Lah sampean dengan sampean kayak bakso bang, bakso sama kok lontong siji. Lah sampean pengen biasa namanya tambah es teh siji. Nah, gitu. Lah nabe ngoten. Sampean kok ditambah es teh siji mana jek tambahin teh bakso lontong es teh. Sampean pengen biasa namanya tambah kerupuk sak plastik. Lek pengen podo-podo ya podo-podo auruduha. Bakso sama kok ya bakso sama kok. Mulai salam kita sama salami assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bari duwanu tapi. Tapi lek kakek tuh bingung ya kok arep iki angone. Lah niku jenenge waida khitum bitahiyatin fahayy bi asana minha aurudu. Jika kamu diberi penghormatan oleh seseorang dengan suatu penghormatan, maka balas penghormatan itu dengan yang lebih baik atau minimal itu namanya biasa namanya. Lebih beda berada itu bisa akuran kata sing mau biasa namanya kata kados niko man amila sholihan min dzakarin aw unsan wa mu'minun walanuh dianau hayatan thayyibah. Walam nasianahum bi asani makanu ya'malun dan itu. Iki kados kula jenengan iki kados wau to conten iki to. Sedekah krungu sak gegem oleh widodari kan wis ora pepo ta gitu. Terus kan iki pepo to. Ya sedekah jeneng krungu sak gegem oleh widodari ayu sisane nggih lagi ora kok sak sampe tak kene lho daripada kok lah oleh widodari ngono gitu. Kan gak imbang belas kita. Ya itu namanya biasana minha kata lebih baik daripada penghormatan. Al-babu atasi asar utai bab kang kaping pinten 19 iku fi fadilati doa indel nerangaken donga. Nah, indel nerangaken donga. Doa.
Kala ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a utawi doa, ad-du'a utawi doa iku mukhul ibadati, patine ibadah. Nek kados niki kitab Lughabul Hadis manane ya intisarine, patine hadis. Pati intisari wis gak kecampuran apa-apa. Ora kecampuran bathok ya ora kecampuran napa ampas, ora kecampuran sepet, wis pokoke murni niku intisari. Nikmat lezat gitu, lezat. Jadi doa itu adalah intisarinya doa gitu. Wong ibadah macam-macam modus pundi lek durung didongani niku belum mendapat intisari urung nikmat. Ibadah apa mawon lek dereng didongani iki dereng nikmat. Kalau biasanya doa itu ditaruh pada akhirnya acara. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala temen setuhune Gusti Allah taala iku yuhibbu demen sapa Allah, iku yuhibbu demen sapa Allah al-mulahina niki isim fa'il, al-mulahina ing wong kang jebet-jebet kabeh. Iku yuhibbu demen sapa Allah al-mulahina ing wong ing pira-pira wong kang jebet-jebet kabeh. Jebet-jebet itu terus menerus itu jadi jebet-jebet tanpa putus, sambung menyambung menjadi satu, itulah lalu sambung lagi jebet-jebet lah jadi gak putus susah sambung lah terus itu jadi jebet-jebet ngoten kok. Malah tengger iki Allah itu senang terhadap orang yang selalu berdoa, selalu kan tok donga didik donga ya memang senang Gusti Allah dijaluin niku apa didik Allah apa didik Allah lah niku kan doa. Jadi al-mulahini jadi yang terus menerus. Jadi Allah itu cinta kepada orang yang selalu berdoa. Isuk donga, salat donga, awan ku salat opone donga, dalu salat tahajud donga ne, salat hajat donga ne, salat tasbih donga ne, istikharah donga ne, donga terus pokoke. Nah, Allah seneng al-mulahina ing pira-pira wong kang juwet-juwet kabeh fit doa ing dalem doa. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa ora ana apa syai'un suwiji-wiji iku akrama luwih mulya ala Allah taala mugi Allah taala. Laisa ora ana apa syai'un suwiji-wiji akrama kang luwih mulya iku akrama luwih mulya ala Allah mugi Gusti Allah taala mulur sapa Allah minat doa kanthi mbang doa niku kanjeng ngoten. Dadi tidak ada sesuatu yang lebih berharga di hadapannya Allah kecuali berdoa. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulu dawuh hati kursi berarti. Yaqulu dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala hati kursi berarti niki. Ya abdi he kawula ingsun. Niki dawuh Allah. Ya abdi kawula ingsun ana utawi ingsun iku idadzanika ana sandinge penyono sira. Ana sandinge penyono sira. Nah, dadi Gusti Allah ki tergantung sangkaan kula jenengan. Tergantung sangkaan kula jenengan. Lek kula jenengan nyangka apik nyanggon Gusti Allah, maka yang akan diberikan Allah kepada kita juga kebaikan. Tapi lek kula jenengan nyangka gak apik nyanggon Gusti Allah, ya diberikan kepada oleh Allah. Kok kita selalu husnuzon datang Allah Subhanahu wa taala supaya yang diberikan Allah itu selalu kebaikan. Ini dadi apik ning kono apik ning kene apik ning kono apik ning kene apik ning pasar apik ning alun-alun apik ning ratan apik ning pondok apik ning omah apik ning sawah apik terus. Karena kita berbaik sangka kepada Allah. Anak iku indadzanika wa ana utawi ingsun iku ma'aka sartane sira. Wa ana utawi ingsun iku ma'aka sartane sira idza da'autani nalikane donga sapa sira ing ingsun. Idza da'autani nalikane donga sapa sira ing ingsun. Wa kula ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge iku layap ora donga sapa man utawi sapa wong iku lan ora donga sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala wong kok ora tau donga blas ya bu mongko bendu sapa Allah
Ya utawa mongko bendu sapa Allah alaihi ngatasé man alamati wong kuwi gak disenengi karo Gusti Allah. Mula lek kula jenengan pengin disenengi karo Gusti Allah perbanyak berdoa. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tarku doai utawi tinggal donga iku maksiatun maksiat. Malah ngoten malah gitu. Iku maksiatun maksiat. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-du'a utawi doa ad-du'a utawi doa iku silahul mukmin dadi pedange wong mukmin. Iku silahul mukmin dadi pedange wong mukmin. Wa imaddudine lan dadi cagake agama. Wa imaddudine dadi cagake agama. Wa nurus samawati lan nure pira-pira langit. Wa nurus samawati lan nure pira-pira langit wal ardi lan pira-pira bumi. Wal ardi lan bumi ngoten mawon. Lan nure pira-pira langit wal ardi lan bumi. Iki do Kanjeng Nabi nggih. Dadi pedang gamane wong mukmin. Saya nggih pedang adalah penyelamat. Kok zaman Kanjeng Nabi perang damel pedang. Kok sampai ana wong perang boten butuh pedang maksudnya pedangnya keri. Kok memang dhek gak gowo, maka nyawanya orang itu akan terancam. Gimana? Akan terancam. Kalau keselamatan dia itu ada pada pedangnya. Sampai menurut saya Kang, sampai lah pengen selamat teko sifat kebodohan. Sampai lah pengen selamat teko sifat kebodohan. Lek ngaji, lek sekolah, sampai kudu duwe pen, kudu duwe buku, atau mungkin perata-peratanya lain. Bapak yang akan bisa menyelamatkan Anda jadi kebodohan, yaitu nanti. Pak sampean. Dan sampean mondok sekolah ngaji gak pen, gak duwe buku, gak duwe petelot, gak duwe opo-opo, gak duwe. Ya, alamat sama tidak akan selamat dari kebodohan. Ya tenang nih gitu. Saya itu kalau sampean pengen selamat dari sifat kebodohan, lek ngaji gitu. Turu SPI turu ngantuk ya kapan ya gitu. Nah, sementing pokoknya sing ya kuwi kudu duwe pen, kudu duwe buku, kudu duwe peralatan sing berkaitan karo ngaji kita atau mungkin yang lain. Sampai komplit aman sampai selamat dari sifat kebodohan. Tapi kalau sampai ngaji sekolah mondok gitu kok gak duwe peralatan apa belas berarti alamatnya Anda tidak akan selamat dari kebodohan. Ya tetap bodoh mawon. Bodoh pedang wong mungkin gak men gitu. Wong perang gak pedang bahaya. Contoh kok sampeyan gitu. Dadi buruh tani mesti kudu duwe pacul, kudu duwe apa jenis bendo, duwe arit. Ya sampean buruh tani, gak dipacul, gak dibendo, gak mosok kon noto galangan karui karo tangan kan mboten mungkin to. Ya alamat sampean keto bayaran. Nah, ngoten gitu. Kula saya tuh nunggu gitu. Lah zaman sian perang zaman pedang rasane iki damel bedil. Sapa perang kok gak go bedil, liyane go bedil dhewe ora go bedil. Atau mungkin ditinggal atau mungkin memang sengaja kebak. Ya alamatnya nyawamu terancam. Nggih. Terancam lah terancam ya wis bedil pisan sudut mati sama ya wis. Nah, sampean ngatek ngoten kau. Dadi pen, kitab, buku dan lain sebagainya adalah pedang itu alang ada penyelamat itu penyelamatnya apa gitu. Bisa penyelamat dari kebodohan pundi wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dakwatul madlumi utawi dungane wong sing dianiaya ora yang didolimi. Dakwatul madlumi utawi dungane wong kang dianiaya ora yang disakiti, ora yang didolimi iku mustajabatun mustajabah sinbadan wa ing kana senajan ana sapa madlum wa ing kana senajan ana sapa madlum iku fajiron wong sing lacut senajan dek lacut tapi kok keadaan mazlum doanya tetap mustajabah, doanya tetap mustajabah. Kalau hati-hati ben kula jenengan gak oleh dumoni wong sing dingane ngoyo, maka jangan menyakiti kepada orang lain. Semakin orang itu menyakiti pada orang lain, semakin banyak orang lain yang akan mendudukan buruk kepada kita. Nah, kula jenengan pengen gak oleh dumoni wong sing dingane ngoyo, maka jangan menyakiti orang lain. Saya itu mustajabah. Dumane wong sing dingane mustajabah. Nah, saya itu contoh nih orang yang bocah nanya apa napa niki. Orang bocah nanya apa napa dicoba cekel
supaya kita tidak mendapat doanya orang yang dianiaya, maka kita jangan suka menyakiti pada orang lah. Senajan wong fajir lacut, senajan bocah numakal, senajan bocah duablek, tapi lek doane ngoyo mustajabah, tetep dongane mustajabah. Wa in kana fajira to mriki. Lek urusan fajir itu kan urusan pribadi, tapi masalah doa itu adalah mustajabah, tetap mustajabah. Lek urusan lacut, fasik, dablek itu kan urusan pribadi gitu, dinafsihi. Tapi masalah mustajabahnya tetap disembadani karo Gusti Allah. Waqala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, itaku padha wedi sapa sira kabeh dakwatal madhumi ing dungane wong kang dingane ngoyo. Dungane ing dungane wong kang dingane ngoyo. Fa innaha mongko temu sedune dakwatul madhum. Fa innaha mongko temu sedune dakwatul madhum iku tahmilu gawa temengku apa dakwah. Iku tahmilu gawa apa dakwah alal gumami ing atase mendung. Dan al-ghamami ing atase mendung. Napa dungane wong sing adingane ngoyo kok mustajabah bapak nggih. Bapak dungane wong sing diani ngoyo ki kaya dene mendung. Mendung lho nggih. Mendung niku sifate napa? Lah sampeyan ngerti. Dungane wong sing mustajabah kok kaya dene mendung. Maksude mendung iki piye? Siji, mendung niku sifate iki. Mendung niku kuat. Kuat mendung niku gitu. Kok selagine lintang matahari ditutupi mendung kayak iso nembus. Nggih mboten? Lha saestu mendung sifate diantara siji kuat mendung niku. Lah menurut dungane wong matlum ku mustajabah, maksudnya mustajabah kuat ki mang. Lah mendung iki wonten mendung berarti tahmilu al-ghamami ing atase mendung. Lah ngoten tok sampe ditanda. Sifate mendung apa? Siji mendung niku kuat. Rusak. Kok selagine bulan, kok selagine lintang, matahari panase kaya ngoten mon gitu. Ditutupi mendung wis gak iso berkutik kok. Nggih mboten? Mboten saged berkutik. Lah gitu. Mboten saged berkutik. Tutupi mendung wis ora iso berkutik. Sinare mampet nek kena mandeg teng neraka gitu. Gak iso sampe teko. Iku pertama. Kedua, mendung kuwi sifatnya mlaku terus. Mboten nggih mboten? Mendung niku mlaku terus mendung niku. Mboten nate mandeg mlaku senajan iri mlaku terus. Dan kula dungane mustajab maksudnya wis mesti wis langsung dadi ora kok dadak mandek lah mesti kan dadak ngenteni mendung mboten langsung terus los terus. Lah dungane mustajab los terus. Gak dadak antri ngenteni mbok mboten. Kan kula di antara sifate mendung kados ngoten. Kok selagine manuk kapal nabrak mendung bar kok. Nggih mboten? Nggih mboten ya kula kuat. Di antara sifate mendung kados ngoten niku wae. Siji kuat. Dungane wong matur kados ngoten niku kuat. Kula sampe Gusti Kanjeng Nabi gitu kan balau fajiron senajan lacut. Lek cara wong api ngoten digolimi terus dungane mati maklum gitu. Lah niki wong lacut wong sing dablek wong sing gitu. Nakal pati pasane. Tapi lek digolimi tetep mustajabah. Balau fajiron. Lah urusan lacut, urusan dablek niku urusan pribadi. Tapi urusan dhek ndonga niku tetep mustajabah. Tapi dongane wong sing diani ngoyo niku mengko mendung. Lah mendung kados ngoten niku. Nggih, sifate mendung kados ngoten. Ya kulo dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala. Ya kulo dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala wa izzati demi sifat mulya ingsun. Wa izzati demi sifat mulya ingsun iki sumpah Gusti Allah. Wa jalalilan sifat agung ingsun. Laang suranaka tadi laang suranaka yakti nulungi temen sapa ingsun ing sira tadi laang suranaka yakti nulungi temen sapa ingsun ing sira wa izati demi sifat mulya ingsun wa jalal demi sifat agung ingsun laang suranaka yakti nulungi temen sapa ingsun ing sira walau ba'dahin senajan ing dalem sawise mangsa lan senajan ing dalem sawise mangsa nek kacetan kula iki jajak kita dateng Pak kula hati-hati saestu nggih hati-hati satu kadungane wong sing mustah. Lah ngeten macam ngeten. Iki aran kula ngeten. Aran kula nggih. Sampe lek ngani kaya karo wong. Gitu. Diangani kaya karo wong dioroni wong. Padha-padha mustajab. Dungane wong sing diani kaya sampean donga sing apik. Iki aran kula. Aja sampe donga sing gak apik. Nah,
padha mustajabahe lho kita. Mane sampe duwe sampe dicolong kancane, to sandale diguwak kancane, sepatune diguwak kancane, seragame diguwak upamane, sarunge diguwak kancane, itu termasuk kelempunan. Nah, upamane gitu, sepatune diguwak, sandale diguwak, kitabe diguwak, rambine diguwak. Ini ke sepatu ngoten. Sampeyan padha-padha donga ning jenengan mustajabah. Sing apik sampeyan donga sing apik mecisan, aja donga sing elek. Bapak mustabah ceng mriki apik ya disembadani, elek ya disembadani. Nggih mboten? Padha-padha disembadani karo Gusti Allah, donga sing apik. Tahan kok. Lah upamane sampeyan kok sandale dua kancane, sepatu dua kancane, sampeyan nuju diketak dijotos. Donga sing apik. Ya Allah, muga-muga aku itu ilmu sing manfaat. Ya Allah, muga-muga aku itu ilmu sing barokah. Donga sing apik sisan. Ya Allah, muga-muga bapak ibu kula diparingi seger waras sehat walafiat. Padha sing apik, donga sing apik sisan. Contone sinten? Garwane Raja Fir'aun. Raja Fir'aun sinten? Siti Asia. Lah niku nggih ngoten. Niku kan Siti Asia kan ngoten niku. Dadi padha-padha dongane donga sing apik. Sinten niku? Napa jenenge anak ajeng Siti Asia niku terus sinten pembantune niku sinten sing dinyanyekne niku. Sing anake di niku lho, anake sing digodhog niku lho nggih to. Lah niku didolimi tapi dongane apik. Ya Allah jeneng ketone swarga kula. Ya Allah jeneng ketone swarga kula. Lah akhire nalika ki ambek pecah nek gak ngrasani gak rasane lara. Bab apa nalika sadar pecah wis diketokne swarga mripate wis diketokne calone swargane sehingga saking nikmate nyawang swarga akhire pecate nyawa niku mboten krasa. Ya arep kula ngoten padha-padha mustajabah apik yo disembadani Gusti Allah, donga elek yo disembadani Gusti Allah. Padha-padha di mustajabah ini lebih baik kita berdoa yang baik. Jadi gak salah rati ngoten kapan ngoten nggih. Lah kula ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Itaku padha wedya sapa sira kabeh dak batal madumi ing dungane wong kang dianiaya. Dak batal madumi ing dungane wong kang dianiaya. Wa ing kana lan senajan ana sapa madlum." Lah iki lho, wa ing kana senajan ana sapa madlum iku kafiron wong kafir. Orang kafir iku kafiron wong kafir. Fa'inahu mongko temen setune kelakuan. Fa'inahu mongko temen setune kelakuan iku laisa ora ana. Fa'inahu mongko temen setune kelakuan iku laisa ora ana iku dunaha. Ana ara-arae iku dunaha ana arare dakwah. Fa'inahu mongko temen setune kelakuan iku laisa ora ana iku dunaha ana ara-arae dakwah. Apa sing ora ana ijabun aling-aling kan gitu. Lah nyapa to dungane wong matum di mustajabah bapak tidak ada penghalangnya sama sekali. Fa inna maka temustune kelapan iku laisa ora ana iku dunaha sa ana arae dakwah apa hijabun aling